Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nugroho miwas selwasaning Gusti ingkang kababar kabagyan katentreman kaluhuran. Mugi tansah kajiwa kasarira wonten panjenengan sedaya saha kula waratine sagung debati nuwun dhateng para alim ulama ingkang hanggung kula ing sagung patwanipun. Para sepuh pinisepuh ingkang taat pinunipun nuwun inggih ingkang minulya panjenengan Bapak Ahmadullah saha Ibu Rubiatun minangka ingkang ngamengkugati boten katalumban dumateng para kadang sedherek sedherek saking keluarga Sandiwara barungan Nur Cahya Budaya ingkang mijil saking Tlatah Dukuh Karanganyar Dusun Jepang Pakis Kecamatan Jati Kabupaten Kudus. Kaya mangkono. Nanging kula kok capet-capet pireng perenjak ganter-ganter sak njawinipun griya ta kaki. Sasmitaning para winasesa ning tanah Plujo kayen para perenjak ganter-ganter bakal tamu tumuju sakring rapa. Oh ngaten, dipun tego sawetara nggih. Coba-coba dirantos sawetara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu. Mboten ateges kok tampa ing kahanan pahargyan. Kula badhe nuwun pirsa dhumateng panjenengan sami, panjenengan punika paring asma sinten saking tlatah pundi? Ngeten kaki legeyek sing kaping sepindhah kula kalih keluarga Bapak Ahmadullah dalah Ibu Rubiatun kalih keluarga badhe silaturahmi. Sing kaping kalih kula talang atur saking keluarga Bapak Ahmadullah dalah Ibu Rubiatun ning mriki badhe masrahaken putra nipun ingkang asma Muhammad Saddam Rafli. Putra menika amung setunggal boten gadah sanak kadang sedulur. Kapara dipasrahake dening kaki legeyek saha nini legeyek. Nuwun sewu Bapak Ahmadullah saha Ibu Rubiatun. Anggenipun panjenengan atur silaturahmi kula tampi kanthi asta kekalih tambah pasedherekan tumrap tiyang sang tanah Jawa panggih. Mengko iki ingkang kalih titiari kalenggan pargian punika panjenengan netepi adat tanah Jawa. Badhe nglugar Sukerta putra ingkang namung sawiji nandang Sukerta ontang-anting. Pun pasrahaken dhumateng kula saha sisihan kula mantarpa nyuwun dhumateng Gusti Kang Maha Kuwasa nglukar Sukerta putra panjenengan. Nuwun sewu Bapak Ahmadullah saha Ibu Rubiatun. Anggenipun panjenengan pasrah putra panjenengan dhumateng kula saha sisihan kula napa sampun ikhlas lahir kula sing batin. Ikhlas lahir batin. Ikhlas nggih. Ibu nggih ikhlas nggih. Ikhlas putra panjenengan badhe kula tampi. Kaya mangkul. Bapak Ahmadullah saha Ibu Rubiatun panjenengan ampun alit tinggali. Li putra panjenengan badhe kula rengko kadya anak kula piyambak kapara samangke dadosaken putra ingkang soleh ngabekti tiyang ageng milan muga tumrap nusa bangsanipun. Titiari kalenggan parga kalukar sedaya Sukerta nun dadosaken putra ingkang suci boten gadah Sukerta punapa-punapa pinaringan panjang yuswa tuwon takwa dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Nuwun sewu Bapak tuwin Ibu, sampun panjenengan pasrah putra panjenengan mateng kula saha sisihan kula. Tasih wonten wigati ingkang dereng kawedhar napa cekap dados wigati panjenengan. Sampun cekap kaki legeyek. Sajak panjenengan wigati badhe kondur tumuju pidalem suwang-suwang kula tansah sugeng nderekaken kondur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini legeyek. Kula menika rumaos bungah lho kaki. Suwe anggonku gadang-gadang duweni anak. Lah iki malah dipasrahi anak tak emper-emper malah koyo raiku ngene iki kepiye. Aku mau yo nyawang kaya Mas Batin. Jajal ngene iki. Lah kok yo tumibok kebeneran Bapak Ahmadullah kae masrake.
nek tak teko ngiringan. Piye? Nang irunge bangun anakmu sithik. Kowe ki ngece lho ya. Nini lagi. Dalem. Bunga jroning ati wis iki dina kasunyatan aku kelawan sliramu. Lah nggih. Ning sliramu rak ya eling. Aku eling lho Kaki, amarga putramu iki mau ndene sengkala. Mula kuwi aku tak njaluk pamit luwih dhisik ya Kaki. Saja iki dina Ji. pralampita ing pamikiranmu mangerteni apa kang dadi kahanan. Sek to Kaki. Apa ya iki to kawujudane Aji Sangot sing cumandha ning janur kuning. Pasoryane anakmu iki katon cemplorot lho Kaki. Apa meneh katon bagus. Wis dadi kasunyatan yen to nur utawa cahya wis nyawiji ning jiwalan ragane. Heeh. Mula saka iki yen disawang katon cemlorot pasuryane iki dina tambah bagus. Wah Ini iya to legi. Kaki. Pripun? Mergo kabeh wis kajabat dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Ewang maknung bojo dening Gusti Kang Maha Kuwasa iki dina anakmu bakal tak lukar suketa. Monggo Kaki. Mula kuwi aku njaluk kanca ruang supaya ngewangi jaga keselamatan anakmu lanang lho Kaki. Yen to sekawit nglamur laku ora teges iki dina sliramu bakal tak paring kanca ruang tangga teparo. Lah, Mangerti banjur. sejatine Joko Jelagur duwe kadang tuwa papat cacahe kang rawujud. Bakal tak wujudaken ngarepanmu kanggo kanca ruang Oh, uga ngono, jaga Kaki. keselamatan. Iya Kaki. Bismillahirrahmanirrahim. Subiyah amarah alwamah. Mutmainah. Subiyah amarah alwamah lan kuwi mutmainah. Yen to sekawit ke badan lu tak cipta dadi badan kasar mergo iki dina aku njeluk guna sabyantu mugi kabeh tak kon jaga kadangmu anom Joko Jelagur uga dadi kanca ruang apa sagu ngir. Yen sagu jaga aja nganti lir sak kedheping nitra. Ini lege. Dalem Lah Kaki. kowe nganggonku padi pangupaja kebutuhaning keluarga. Nggih. Keselamatanmu tak sampirno ning pundakmu. Nggih. Ning aku meling marang sliramu. Pripun Kaki? Yen to sak budalku kae sewayah-wayah sakjroning rompok awak dhewe ana bebaya sliramu ra bisa muntasi. Ngedruk lemah kaping 3 ndang jenengku. Krasa jroning ati bali tumuju sakjroning rompok niki. Bakal kula estakaken Kaki lagi. Sewang-sewangan andum selamat nini gaya.
Nah, yen pancen ucapmu kaya ngono bakal tak ugemi. Nanging kowe kudu eling rene Kir. Rene, aku wis ora bakal duka karo kowe meneh. Rene. Kowe kudu eling. Rikala kaki legi arep lunga ning kutha raja mati-mati kalawan Simbok. Yen tak ana bebaya apa wae ning rombok kene kok Simbok ra bisa nanggulangi. Simbok kudu ngedruk lemah kaping 3 mula ya, Kir. Ayo ewang-ewang ngono ditunggu ngersane Gusti Kang Karya jagat supaya bapakmu enggal bali ya, Kir. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun matek jabang bainipun kaki lagi wonten pundi dunungipun. Mugi-mugi enggal kondur kaki lagi ye. Nini lega. Sawise aku budal ngupadi pangpojo karo kebutuhaning keluarga, sumendal semlang jroning atiku, yen to kasunyatan kae nyawang pedhut limangan ana sakwiring rompok. Nyandung rimpet anggonku bali, mangerteni kadang tuwa papat cacahe padha sedih jroning atine. Tawang tangismu iki dina kang dadi pitakonku. Kaki lagi ye. Nini lega. Ngantos rumaos ajrih kula cecaketan dhateng panjenengan kaki. Amargi ageng kalepatan kula dhateng panjenengan kaki lagi. Saja iki dina beda kaya padatan esem gemuyumut. Nduk kanthi karo tawang tangismu sejatine ana kedadian. Kula badhe matur nanging saderengipun matur kula nyuwun pangapunten kaki. Amargi menika babagan putra panjenengan Joko Jlagur. Joko Jlagur. Joko Jlagur ing dinten sakmangke anes kaki Joko Jlagur iya. Kula nyuwun pangapunten kaki. Kaki. Kula kumasate dalem. Aturmu kaya mangkono kaya gawe seseksak ing bapakku pakatan utapake dukaku marang. Kula nyuwun pangapunten. Entos sekawe manti-manti marang. Ageng kalepatan kula dhateng panjenengan kaki. Kula mboten saged jagi putra panjenengan. Lajeng kados pundi kaki legi ya. Ini lega. Kula bingung sanget kaki. Tawang tangismu. Ora kuwa wanggonku mbacutake dukaku marang sliramu. Lajeng kados pundi kaki. Iki uga aku nglenggono yen to manti-mantiku kasunyatan ana kedadian kaya mangke. Ini lega. Dalem kaki. Yen kaya mangkono candhek anggonmu tawang tangis. Toto atimu, mergo aku iki dina kasunyatan eling yen to menungso ing alam donya kae kudu budidaya lan ikhtiar amrih apa kang dadi panjangkane kasembatan. Munggah ning sanggar pamujan aku bakal budidaya bali Joko Jlagur. Panjenengan kaki legi. Kaya mangkono aja kedating donga. Subiyah amarah halu amah lan kowe mutmain. Ora teges iki dina aku ra duka marang jeneng kowe kabeh. Yen kena iki dina bakal tak pidana patine kasunyatan abot sak dhuwuring pundakmu. Mergo ora kaliya mung jeneng kowe kabeh kang balekake kadang tuwa. Anamu yaiku Joko Jlagur. Mula saka iku, Kir. Cucuking laku tak sampirna ning pundakmu yaiku jeneng Mutmainah kang duweni aji gondo pangrasa. Iki dina kanthi palilahku enggal budalo opati kadangmu anom Joko Jlagur. Subiyah amarah halu amah lan kowe mutmainah. Nggih. Kene ora nganti gantalan dina minggu utawa candra kasunyatan lagi sak kedheping netra wae. Jeneng sira kabeh wis wani bali ing pengarepanku ning ya gene. Ora nggawa kadangmu anom Joko Jlagur kasunyatan ngirit kewan gegirsi kaya mangkene. Apa kang dadi setiamu, Ger?
kewan kang gegirisi kae terus kang nyidra kadang kula anom Kaki Dadi Legi. kewan ing pengarepan kang nyidra kadangwan. Nggih, leres. Yen tos kawit ki badan tak cipta dadi badan kasar. Iki dina bakal tak balekake dadi badan les maneh. Supaya bisa kanggo kekuatane kadangwan ana sakjroning gua karepane kewan gegirisi. Mula saka iku, Ger, iki dina ora usah kesuwen manjing jiwa lan ragane. Joko Jlagur. Mandek satria teja leksana tejane wong aran ngeton kemlundhangka krikil malang-malang lir kadyana klusat klesen tengahing marga catur tengahing prapat yen to kasunyatan kewan kekiri sing pengarepanku iki dina bisa tata jalma sapa kang dadi dasanama nggir Menungso, iya yen kowe tambuh karo aku, ya aku iki sing kena arani Sri Bathara Kala Gelap Sayuta. Ya aku iki Raden Gembong Kamijaya sing dadi aranku. Balik menungso, sapa kowe? Wani malang-malang ning ngarepku. Sapa sing kang dadi dasanamamu? Bathara Kala Gelap Sayuta Kepara nyata. to jeneng sira kepengin mangerteni sapa kang kumawani ngadeg pengarepan ora kaliya sepone tanah Pluh Jawa ya kaki legek kang dadi peparamu Welah, alah tiwas kebeneran aku bisa adu arep karo kowe. Ya ning papan kene aku bakal nagih janjine Raden Pentul. Nalika sejarah tanah Pluh Jawa kae jadang pangane Sri Bathara Kala Gelap Sayuta. Kaki legeye ana paran haning ya kene. Iki dina aku mlebu ana ing desa Jepang Pakis kene. Dukuh Karanganyar kene. Ning desa Jepang Pakis kene dukuh Karanganyar kene kuwi ana pawongan sing duweni jeneng Bapak Ahmad Dullah dalah Ibu Rubyatun kae. Bapak Ahmad Dullah dalah Ibu Rubyatun kae kuwi duweni anak lanang siji sing duweni jeneng Muhammad Saddam Rafli kae. Bocah kuwi ora duwe sanak kadang sedulur sing kena diarani bocah ontang-anting. Kaki legeyek ana paran haning ya kene. Sakwise bocah kuwi tak goblok. Tak kimah-kimah, tak gilut-gilut. Ora dadekake panas, pedes, pereh sakjroning wadukku kapara iki dina gawe sengsarane sakjroning wadukku. Kowe apa sebabe kaki legeyek? Sri Bathara Kala Gelap Sayuta dadi dredah ana sakjroning rompok ora kaliya pokal gawe kapething pamikiranku iki dina netepi kang dadi jadang panganmu sing Bapak Adam kang nandang kasunyatan mangerteni yen to Bapak Ahmad Dullah duweni anak nandang Sukerta ontang-anting nek gogok wis dadi jamaah ning iki dina kasunyatan Sri Bathara Kala Gelap Sayuta apa lali nalika babat talasa ing tanah Pluh Jawa kae entuk anggonmu nggo kok kang dadi jadang pangan sing Bapak Adam kang nandang Sukerta nanging yen to lali-lali ora karwat sengkalan tambali sanene yen lali-lali ora karwat sengkalan monggo iki dina Sri Bathara Kala Gelap Sayuta mangerteni bocah kae kinalungan janur kuning ana ing janggane apara tak paringi aji sangudang kae ijabah dening Gusti Kang Maha kang ateges bocah kae wis kalukar Sukertane dadi bocah kang suci ora disengkala apa nek goblok nek mangsa ora gawe adem ing sakjroning wadukmu kasunyatan gawe sengsara sakjroning Gokarpa Sri Bathara Kala Gelap Sayuta rening mangerteni kanan kang kowe tak jaluk kanthi aris ora esuk ora sore iki dina aku baline Joko Jlagur kok sekawit yen to iki dina Sri Bathara Kala Gelap Sayuta mesti wae bakal tak sembadani Oh, suwen. Saiki anakmu sing wis ana sakjroning wadukku. Mundur sak jangkah bakal tak jeblakno. Bakal tak utahno saka sakjroning lak-lakanku. yen kaya mangkono enggal-enggal wae ini legaya Dalem. Sugar iki dina wis dadi kasunyatan anggonmu nyuwun marang Gusti Kang Maha Kuwasa merga kabeh wis kaijabah baline anakmu Joko Jlagur kaya wingi uni.
Ya tak titine luwih dhisik to Kaya mangkono coba. Mengko gek keliru. Rikala dhisik tak kalungi janur kuning lho Kaki. Lah iki janur kuning wis ana janggane anakmu. Katone utuh lho Kaki. Nanging kok iki mau kodanan apa kringeten? Nek kowe takon aku ya mbok takon anakmu. Gek-gek ning jero kae dolanan karo usus. Lho kok ning jero iki ning jero ndi to Lah sawetara ngomong katidra lho? dening Sri Bathara Kala Glab Sayuta kae. Oh walah. Ning rahayu saka Gusti Kang Maha Kuwasa, wilujeng slamet bali kaya wingi. Aku yo matur nuwun banget Kaki. Gandeng anakmu wis ketemu, sak wayah-wayah yen to wong tuane tumeka ning papan kene lak yo ora bingung to anggone Wis dadi ngomong. kasunyatan ana unen-unen damar mancung sinupet Nggih. kanggo wadining awak dhewe. Iya Kaki. Nanging aku iki rumangsa bungah kok ya rumangsa susah to Kaki. Awit Bungahe anakmu wis ketemu. Lah susahe kok aku mireng prenjak ganter-ganter ning njaba iki ana apa to? wis dadi kasunyatan malah kapara tak sawang saka kaduan kae. Ya kene. Yen to Bapak Ahmad Dula so Ibu Biatun. Kegancangan tumuju sakjroning rope awak dhewe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Boten bangkling Bapak Ahmad Dula so Ibu Rubiatun. Nanging panjenengan rawuh tumuju sakjroning rompok kula damel kageting manah kula, Bu. Bapak Ahmad Dula punika kula nggih ngertos nek niki wanci Jawa. Napa nggih pitike ketisen kok dikemuli. Ngeten Kaki Legayek dalah nini Legayek. Sing kaping sepindah kula kalih keluarga Bapak Ahmad Dula dalah Ibu Rupiatun sing kaping sepindah badhe silaturahmi dalam rompok Kaki Legayek dalah nini Legayek. Sing kaping kalih keluarga Bapak Ahmad Dula dalah Ibu habade ngajak wangsul putranipun kapurih sampun digula mentah Kaki Legayek dalan ini Legayek. Sing kaping 3 keluarga Bapak Ahmad Dula dalah Ibu Rubiatun habade maringi sedekah dening Kaki Legayek dalan ini Legayek kapurih sampun gula mentah putranipun. Bapak Ahmad Dula Ibu Rupiatun anggenipun panjenengan beto kados mekaten janjane menika minangka sedekah panjenengan tumrap kula sisihan kula. Bapak, Ibu, napa nggih sampun ikhlas masrahaken sedekah tumrap kula sisihan kula. Nggih ikhlas lahir batin. Ikhlas nggih. Ikhlas badhe kula tampi mugi dadosaken berkah lumeberipun rezeki panjenengan sak keluarga. Coba kae tampan orane. Rubiatun ngono tampani. Ngger anakku Muhammad Zatan Rafli Joko Dlagur. Dalam Pak. Ger anakku Muhammad Sahdan Rafi Joko Jlagur. Dalam Bu. Alhamdulillah sampun pengen dados wigati panjenengan tepi adat tanah Jawa nglukar Sukerta putra panjenengan sumangga adicara dipun pungkasi kanthi barokah Fatihah mugi leres sedya wigati kaijabat dening Gusti Kang Maha Kuwasa keluarga panjenengan tansah pinanggih keselamatan kaberkahan dening Gusti Kang Maha Kuwasa minal hajati bil barokatihil Fatihah. Putra panjenengan kula pasrahaken dhumateng Bapa tuwin Ibu. Nyuwun pangestunipun Bapa, Ibu damel jimat paripe dayanan kasantosa. Bapa Ahmad Dula saha Ibu Rubiatun sakeluarga, purnaning pahargyan kula tansah sugeng ndherekaken kondur tumuju pidalem sawang rahayu nering rikaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
legeye. Ini legeye. Malah kula menika dipun paringi wujudipun embor. Salebetipun embor menika wonten uga rampenipun lho Kaki. Mbok menawi sedaya menika wonten werdinipun mbok nggih ditulung dipun werdekaken. Wis dadi sakmestine ndaing awak dhewe urip bebrayan tanah Nggih. Jawa kae. Kebadat budaya mengkuwerdilan samudana. Nggih. Ana unen-unen yen to wong Jawa aja lali Jawane. Embor, awak dhewe wajib gemborake. To ngandhakake marang tangga teparu ana ing Karanganyar Jepang Pakis kene. Yen to Bapak Ahmadullah saha Ibu Rubiatun wis nglukar Sukerta putrane. Yen beras kuning. Wiwit suwe ngening-ngeningake pikir sok kapan aku bisa ngruwat sengkalane anakku iki dina wis kasembadan. Kembang setaman. Bapak Ahmadullah saha Ibu Rubiatun ora lali marang kadang tuwa papat cacahe ka para nabi, para rasul, para wali woh tanah Mekah Madinah tanah Pulau Jawa bil khusus kaki danyang sahib wilayah ana ing tlatah Dukuh Karanganyar Jepang Pakis lumeber ahli kubur jaler lan estri. Niki wonten wajibipun lho Wis dadi Kaki. kewajibane wong tuwa ora mung nglairake Iya. maringi jeneng ngitanake nikahake uga ngruwat sengkalane iki wis dadi kewajiban. Godhong alang-alang apa plan godhong kluweh. Mengkuwerdi yen to Bapak Ahmadullah saha Ibu Rubiatun wiwit awal duwe hajat lan akhire tansah nyuwun dumateng Gusti Kang Maha Kuwasa supaya ora ana alangan apa-apa kalih Srubeda nering sambikala sak badane duwe gawe to hajat kae kaluwihake kajembarake rejine sasmitane godhong luweh kang ateges luweh lebeh sembarangane kae. Kupat luar wujudi adicara pangruwatan nontangan tinggi dina wis kalukar dening Gusti Kang Maha Kuwasa sreksen para malaikat Allah taala. Para nabi, para rasul, para wali wah tanah Mekah Madinah tanah Pulau Jawa bil khusus akidah yang idang sahibul wilayah wonten ing tlatah Dukuh Karanganyar Jepang Pakis ugi dipun hangestrein para pamirsa kakung semono putri tinampi ing dinten Kamis paing malam Jumat pon kanthi piwaosan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Luar saka kersane Allah Subhanahu wa taala. Allahu Akbar. Sri Bathara Kala Gelap Sayuta. Para Yen to nyata. kasunyatan iki dina bakal tau dicoba kang dadi panjenengan ning aku njaluk sabiyen to wis aku. Saguh. Yen kaya mangkono rina lan wengi Sri Bathara Kala Gelap satakon jaga keslametane daleme Bapak Ahmadullah Ibu Rubiatun yen to nganti bebaya kang bakal ngridu saka lor, Tak oyak saka kidul, tak balekno ngalor. bebaya ki saka wetan, Tak oyak saka kulon, tak balekno ngetan. kang ngridu saka kidul, Tak oyak saka lor, tak balekno kang ngidul. bakal tumama saka kulon. Tak oyak saka wetan, tak balekno ngulon kaki Papat tepatek Sri Bathara Kala Gelap sayu jaga keslametane daleme Bapak Ahmadullah Ibu Rubiatun. Ngisor lan dhuwur tansah pinayuhan keslametan dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Raga kantilan nyawa kepanjingan sukma. Seta wujude siji cacahe mundura sapcak Tak tambangi kaki ayo.